kinelarati tata tarik waratanya kondang satu kakak suro digdaya sangkut bebil lopraja liwasan ratu tegang kaki karya junjung raharjane negeri Siapa pratangkama soreng yudha siapa brungkat kimpul bela raharjane praja siapa
yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangatur-atura arep ora kabeh mati kabeh loci dami yo padha samar suci mugi Gusti berkahi desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paporo tani padha bunga peduse lempo-lempo sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngadhong pisang padha digodhog yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura aku sing
Mik, Kanjeng. Mik. Mau krungumu apa? Mimi. Wis tuweke semono kok mimi. Iki anggota kok. Anggota apa? Apa grup? Sapa e? Woi, I love you semuanya. Iki ngopo I love you. Kaya ana sing bengok I love you. Hei, kowe anggere sing penontone akeh. Nah, Apa? bali Kok jasik. salaman karo aku ngopo? Ambo. Pripun sayang? Eh, iki bapake karo garwane kok. Nggih. Oh kudu. Sebelum ada nganu Apa? wineh wortel melengkung. Hei, Janur. Ah, sudah melengkung. Terus, Padahal punyaku enggak melengkung loh. kuwi apa? Hah? Apa? Kayu. Oh, kayu. Kayu. Ayo parani sih. Ngopo? Alah mang dandan barang. Eh, kuwi mbok dandano ya rupamu mentok kaya ngono. Kewalik. Hah? Nggih, niat. 2000. Iki lembugang bayar kuban apa piye? Ngerti ku saka ado-adoke biru-biru ke eketan. Heeh. Jebule sisuk 48. Iki ki malah lumayan. Nggih. Kowe eketan nang nguyuh ra ono susuke ra weh kon nguyuh, nek 2000 ra pas. Aku lho nek nguyah mboten sak gon-gon kok. Ha ngopo? Kula nguyah sak gon-gon biasane cok meteng niku. Hei. Sapa iki sapa? Grup nguyah sak gon-gon. Ya bejane siji Kanjeng niku. Apa? Nek ngentup cok sak gon-gon, untunge entupe ra keri. Entupe keri ya kono. Nong di. Nah, sing Aku mau nek ana cewek ngene iki dadi eling lagu dangdut ki. apa? Untumu. Ana kawate. Nyantel utange. Madhep rono. Kok iso? Kok aja tekan nyantel. Siapa le nyanyi? Menapa Mbak? Ah niki. Oh. Besar apa kecil? Hei, Pirang nomoran, Pak? SI. SI. iki apa? Bandar Toge. Kos, aja iki jokeh cah cilik-cilik iki lho. Nggih, barokah. Tambah rezeki. Duwe anak bojo, duwe anak sing soleh. Solehah, bojone ra imul. Ini nek ra kabeh bojone nikah neh. Tekan bos. Ya iki ngono kuwi ora lho. Kos, Wis teko. Sing siji maju. eh, brengose kok nyok, brengose copot. Kula ke ganteng nek. Kok, kowe nek ganteng ya wis rabi. Gimana sayang? Jangan diperkosa sayang. Aduh, tolong Kanjeng, tolong. Kok janjane iso bahasa Indonesia apa ora? Aku kok Bisa. Aku lo diperkosa. perkosa ki ngopo? Kanjeng, Perkosa ki ngopo? ngantos tulung-tulung. Bro, Terima kasih Mbak. Ibu. Sayang. I love you. Aku gurung lho, aku gurung. Iki gak api-api. Aku rong wehi kok. Kok saya gak seneng-seneng. Kaya kono. Gak kepenak-penak iki, Kos. Kepengen banget, Kos. kok Rene. Nggih, pripun, Kak? Matur.
Brengosnya Kanjeng. Brengosnya mau nanti. Nggon, Mbak, adimu ada yang golek Mbak. sik. Brengos mulai hilang. Mbak. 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 Sing gigal ke brengos. Sing. Bocah nangis. Bocah nangis. Putih. Hei, bocah nangis lho. Sing gigal brengos kok jiko panganan. Bos. Brengos. Bos. Brengosnya nang di daku. Iso. Iki. Maju rene. Ya, Kanjeng Ngopo? iki Kowe kok iso nyemproti aku ngopo? saweran sepiro kok telak arep patek-patek iki. Sing surai ke kowe. Ayo. Sing surai kowe. Oke, saya terima nikah dan kawinnya. Oke, gitu. Orangnya boleh. Iya. Nggih tambah. Panjang umure. Kata rezekine. Terus apa meneh? Supaya usahane lancar. Amin. Mangu, nanti cok ketemu satu Pak. Kula rak setengah durno. Gus, Nggih. iki dipungkel sepene sih. Ampun panen ya bakun memang dibungkel barang. Tegese iki diteruske mengko. Teng pundi niku? Ayo isen nang kene. Teng Diamond. Bolamu ngerti gak? Iki wong-wong kok ana sing jenis-jenis wisata malam ngono ya. Agar wisata berlendir ngono ya. Apa kuwi? Nggih, pokoke sing lunyu-lunyu ngoten kan. Nggih, Gus, nggih, iki gaweanmu rampung wis. nggih. Aku pengen ngerti Sureng Rono lan Rangkut kuwi jajal kadayane anggone tulah. Oh nggih. Kepada saudara Sureng Rana dan Sureng Rangkut diminta naik ke atas panggung karena penangsangnya mau mengerti. Tegese karo kowe iki lho olah jarane ki piye? Oh, jarane dolahke. Ya. Dolah dados gule napa-napa. Tegese ya dilatih. Oh, berarti Ya. wau tak ken siap gerak mboten pundhun kok. Iki kerise sing lawasan lho, kowe tak gen aja kowe mandi. Sedikit. Buruk. Aku sik.
Hei, iki acarane kesenian. Bapak iki sesepuh kene. Oh, nggih. Mulakno tuwa. Ah ngopo? Sesepuh kok enom, Oh, iya. sesenam. Sesenom. Gus, Gus. Ono apa iki? Enten tontonan. Ya wis ngerti. Kok Mergo nanggap dhewe ya ana tontonan. kok takon? Yo critane kon ketoprak ngono Oh, ki. cerita. Tak jelas. Piye? Ono apa? Wow, ora maring Maring. ting pasar. Nek maring niku ting pasar. Yo. Nek ting dalan niku ngemis. Nek ting kali niku mancing. Yo. Terus piye? Terus nggih ting pasar ngoten mawon. Ayo kuwi ngopo? Aku mboten napa-napa mboten duwe-duit kok. Aku mau kandhake aku. Hadine takon. Tegese kok metu tulung-tulung ki ngopo? Oh sing niku to? Iso. Nggih mboten ngertos. Aku lek metu rene dikon sapa? Aku lho nek metu mboten tulung-tulung kok biasane. Aku piye? Bar metu Agus kula. Aku ora ngandel. Kowe adus awan wingi nget banyu kok. Aku kula ting kutub kok. Kula ting kutub. Dadi rak ngeten. Nang kene. Kangge sing ajeng posisi bek kaya ketoprak. Yo. Tidak boleh membelakangi kamera. Dadi nek kanjeng. Nggo pola lantai. Terus bis. Lha napa? Ayo lek kowe tulung-tulung. Iya. Kula wae ora ngrubuk. Kowe ngarit. Terus kula aduh kanjeng. Ngopo? Aduh. Eh? Aduh. Ngopo? Aduh. Ngopo? Aduh. Ngopo? Wis takoni ngopo? Kula sakit. Kowe loro. Tak tahukah dirimu, akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan Elsie yang baru kau nikmati. I love you semuanya. Iki nyurai mergo suaramu ki rapat. Anek pas ora dagelan, Lik. Dadi apa? Kuwi penyanyi kok. Aku kayak Jare ora membelakangi wetan kamera. kali. Burung. Terus Terus wonten pawungan kali. ono wong loro. Nggih. Sopo? Oke, mboten takon to wong kula. Tak takoni KTP nanti tak tinggal. Ah ngopo? Le bayar kurang. Gus, ora. Wis ora kadake krasa. Kowe iki janjane ngomong apike apa kuwi saka atimu dhewe? Ya sekedar curhat bukan masalah. Terus kula dipun bodho Kanjeng. Kowe diboto, Pak. Banjur dikapakke. Ning kula tasih kiyat iman. Terus piye? Kula jane jak nyanyi. Ning piye? Kula teko mboten. Mergane ngopo? Mboten nolak. Iki nek kowe iki rung di anak rung di bojo ngono wis tak sebelah. Wah iki nyembelih aku badune karo nyenengi bojone aku. Bojomu iki kaya ngono. Oh bojoku ke boys lho. Boy sapa? Amba tur gedhi. Boy sapa terus? Mboke apa? Is ke bahasa Inggris is the best. Nggih, niki on tasih wonten malih. Ngopo? Enten warok. Riok. Nek nang kene riok.
Ya, nek nang nggon Magelang kono Kono. Nek nang Kopeng kono Sahara. Nek nang kene Yaman. ora kowe kok apal temen ngono lho, Gus. Lurah. Lurah opo? Lurah kuwe dunia malam. Iki terus. Nggih, biasane tok diambil. Oh, dicikuk. Nggih, biasane. Iki nek luar biasa kok ora usah diambil buat napa-napa. Nek ra dicikuk jur bis. Mandra mantep. Iki wing ora macem iki tok. Oh iya. Wis tak jikuk. Tujakno layange sing asli keri. Nah. Kok ane kok ora mak klotak. Protak ora uteke montik. Kau uteke montik tak goleki ra ketemu. Apa kowe diutek? Ora. Kita sesama tidak punya otak. Harus saling menghargai. Siapa yang tahu? Raping toko neki bekti sun katur mring tika ya kang wasri ya penangsang ing jipang panulan praja kang prawira digaya dasar satriya inunjul situyutan proka kabeh wae pulsa layang palenggono saka Hadi Wijaya ning iki sono tajute mula padha rungokno sore mung sedidik cacatira nali Siro
Gimana tadi penampilannya Bapak Ibu? Apakah meriah sekali? Mana suaranya?